Nuwun, Mbah. Ripka wonten. Ora Ripka wonten. Nuwun. Ini Kirapka. Oh, salim. Bu. Oh, alah. Mriki nang. Duduk sini, patu. Buat Dik Rapka. Nggih. Ini tasnya. Nanti dipakai buat sekolah. Dua-duanya pakai coba. Oke. Oke. Ora tok pelo iki tase, mangke saged dianyari. Pelo iki dilebokno ning kene iki. Yuk. Berdiri. Seneng? Seneng? Alhamdulillah. Nah ini sedulur, jadi hari ini kita kembali sambang, kita belusukan sambil berbagi untuk menyampaikan amanah dari hamba Allah. Ini kita kasihkan apa namanya, tas ransel untuk Dik Rapka dan juga sepatu, ya Bu nggih. Halo. Berarti Bapak Dik Rapka niki mboten wonten sejak usia pinten niki? Oh, sejak 7 bulan di kandungan bapaknya meninggal. Oh, ngantos saniki jenengan mboten rabi melih. Mboten Ngomong niki nggih. Nggih, sabar nggih Bu ngomong bocah niki. Berarti gong tau roh rupane pakane niki nggih. Dereng nate ngertos nggih. Oh. Tesih teng kandungan kok nggih. Nggih pun Bu, ngoten riyen. Kula tak pamit riyen nggih. Salim riyen. Salim riyen Bu. Le, Salim. tak pamit dulu ya. Kamu yang pinter ya. Sekolah ya. Oke. Monggo Mbah. Mbah. Nggih, monggo. Halo, pamit dulu nggih Bu.